5, 4, 3, 2, 1, 0. Halo adik-adik, selamat datang kembali di YouTube channel Kak Citra. Hari ini kita akan belajar masih tentang pewayangan. Kita sudah belajar tentang Pandawa 5. Sekarang kita akan belajar tentang saudara dari Pandawa 5. Kira-kira siapa ya saudara Pandawa 5 ini? Mari kita saksikan bersama-sama. Adik-adik, dalam pembelajaran hari ini, Kak Citra akan menggunakan bahasa Jawa. Sedulure Pandowo iku jenenge Ponokawan. Ponokawan iku saka tembung pono lan kawan. Pono kuwi tegese arif lan raket banget. Kawan kuwi tegese sedulur. Ponokawan kuwi tegese sedulur kang arif lan raket banget. Ponokawan iku ono papat cacai. Yaiku Semar, Gareng, Petruk, lan Bagong. Ayo podo sinau ciri-cirine wayang Ponokawan. Ponokawan kuwi uga disebut Punokawan. Ponokawan sing paling tuwa dhewe yaiku Semar. Semar kuwi duwe anak angkat 3 jumlahe. Yaiku Gareng, Petruk, lan Bagong. Semar iki duwe ciri-ciri mripate ciut. Awake lemu lan nganggo anting-anting lombok. Semar iki duwe watak sing arif lan wicaksana. Anak angkate Semar sing nomor 1 jenenge Gareng. Gareng iki duwe ciri-ciri rambute dikucir munggah. Mripate kero, tangane cekur, lan sikile gecik. Dadi Gareng iki anak sing duwe awak cacat. Anake Semar sing nomor 2 jenenge Petruk. Petruk iki duwe ciri-ciri awake kuru, dhuwur, lan irunge dawa utawa mancung. Anak angkate Semar sing keri dhewe utawa nomor 3 jenenge Bagong. Bagong kuwi duwe ciri-ciri mripate ombo. Lambene duwer utawa memble. Awake lemu lan cendhek. Kuwi mau Ponokawan kang paseduluran karo Pandowo.
ponokawan iku podo seneng tetulung lan seneng nulungi Pandowo. Nah adik-adik, kalian sudah melihat video Kak Citra tentang ponokawan. Semoga adik-adik mengerti tentang ciri-ciri dari ponokawan yang merupakan saudara dari Pandawa. Sampai bertemu kembali dalam video Kak Citra selanjutnya. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, serta share video ini ke sosial media kalian. Kalian juga bisa follow Instagram Kak Citra yang ada di sini. Tetap jadilah anak yang hebat dan cerdas. Sampai jumpa kembali.